Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila kalian membahas soal dunia, maka hati kalian harus mengikuti otak. Dan apabila kalian membahas soal akhirat, maka otak kalian harus mengikuti hati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubata waghfir dhunubi fa innaka ghafirud dhambil adhimi ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirud dhambil adhimi. Gusti, kula niki sanes ahli suwarga, ananging kula boten kiat wonten neraka. Gusti dosa kula kados wedi segara, kados pundi anggih kawula betah. Mugi panjenengan Allah paring pangapura marang sekatahe dosa kawula. Mugi panjenengan Allah paring pangapura marang sekadahe dosa kawula. Durratun nasiin wonten cerita, nggih wonten mayit kalungan ula. Sebab salah mayit salah telung perkara, kerungu adan gak gelem teko sholat jamaah rodo gak tego saking repoti ngurusi dunia sholat jamaah